Kepiye yo ben kancaku iki gelem bayar utang lho. Soale iki utang sejak zaman SD gak dibayar-bayar. Carane piye lho? Mangsamu ono tok lah sing butuh duit. Ini gak butuh duit tak. Yo butuh duit. Kok aku ngake asal dilaporno nek polisi. Kok aku ngomong kasar direkam di viralno. Padahal kan ini arep ndendi kon ha. Aku lu arep nagih duitku nek kancaku arep tak cukup. Kok wis rapi men yo ben apa ben rodok salah sithik ngono lho. Nagih utang lho sampe rapi kok ngono. Iya, Pak. Wis ndang tagihan yo duite. Tak keplak ndase aku. Yo. Nanti kon sampai angel ditagih yo. Ndek omah gak ono blayu. Ditenono yo. Tak semek dono. Tania suwi. Noni beli aku kon. Ya Mas ampun Mas. Duh. Oh sampai koyo ngono kon. Arep nglawan. Ya Mas ampun Mas. Ampun Mas. Aku rono nagih duit. Isone awakku sing remuk iki. Opo iki? Waduh, mau ngiri rek. Ada apa ya Mas? Apa buat nganu ini loh. Nah ini aneh cuk. Nah saya dandani ini kan rusak ini ada. Oh iya Mas ya, sama benerin dulu itu Mas ya. Yes aku tak anu dulu benerin ini ya. Bocor kayaknya ini. Disini bocor. Oh aneh rek wong iku rek. Kok iso nih aku iki lho. Wedi barang rek iki lho. Ngeri mangkel ya aku. Tak bisa dibiarkan ini. Ngapo arek iki telepon barang iki? Halo, opo? Dek ndi posisi awakmu saiki? Aku butuh awakmu saiki. Iya. Paling ngejaki ngopi paling iki.